Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged ngraosaken sih kawelasan dalem Gusti ingkang agung tumraping gesang kula panjenengan. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Prapaskah kaping gangsal lan biasanipun ing Minggu Prapaskah kaping gangsal salib-salib saha patung-patung gambar-gambar dipun tutupi. Bapak Ibu saged maos wonten ing dokumen perayaan Paskah dan persiapannya menggaing kebiasaan menika. Kula wacaaken dokumen jangkepipun. Kebiasaan memberi selubung kepada salib-salib dalam gereja sejak Minggu Prapaskah kelima dapat dipertahankan bila diperintahkan demikian oleh konferensi wali gereja. Salib-salib tetap terselubung sampai akhir liturgi Jumat Agung, tetapi gambar-gambar sampai awal perayaan malam Paskah. Dokumen menika sinerat ing nomor 26. Mila ampun kesupen Bapak Ibu para kadang kinasih langkung-langkung ingkang dados panitia Paskah utawi bidang liturgi paroki memastikan bilih salib-salib lan gambar-gambar sampun diselubungi rikala ngriyayakake Ekaristi Minggu Prapaskah kaping gangsal. Laning sakmangke yen saged saben-saben Ekaristi kain selubung disesuaikan kalian werni liturginipun. Nek putih ya diganti putih, yen abang diganti abang, yen kuning utawi ungu diganti selaras kalian ingkang kamot ing kalender liturgi. Kanthi menyelubungi salib lan gambar-gambar kula panjenengan mlebet ing misteri Gusti Yesus jejering manungsa lumrah kados awakipun piyambak. Kamulyan dalem katutup, keilahian dalem katutup. Kula panjenengan kaajak nulodo Gusti Yesus ingkang estu-estu manungsa lumrah kados awake dhewe nanging boten tumindak dosa. Bedane namung menika. Yen Gusti Yesus jejering manungsa saged ngadepi maneka warni lelampahan ingkang kedah dipun tampi awit saking kersaning Allah ngantos sangsara seda sinalib wonten ing pamentangan demi nebus dosa-dosaning jagat, dosa-dosaning manungsa. Kula panjenengan nggih katimbalan kados pundi wantun kurban demi kesejahteraan, kebaikan urip pasrawungan. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus menika pribadi ingkang saklangkung agung katresnanipun lan sih kawelasan dalem estu ketingal. Tiang sing dosa, tiang sing miterat pranataning Yahudi kedah dibenturi watu merga konangan laku jina. Pranyata Gusti boten ngadili, boten ndukani, boten nyengiti lan sapanunggalane, ananging mriksani kanthi penuh sih kawelasan dalem. Lan Gusti boten ngukum, malah ingkang dipun ngendikaken Gusti sing penting aja tumindak dosa maneh-maneh.
Nah, kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 1 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Gunung Zaitun. Nanging esuk umun-umun wis ngatingal maneh ana ing padaleman suci, lan akeh wong sing padha sowan ngrubung. Gusti nuli lenggah lan paring piwulang. Kocapa para ahli kitab lan para parisi padha ngeret-eret wanita sing katangkep anggone laku jina. Wong mau disowanake Gusti ana ing tengah-tengahi wong akeh. Nuli padha matur, "Bapak Guru, tiyang estri menika katangkep anggenipun lampah jina. Wonten ing angger Nabi Musa dawuh, tiyang kados mekaten menika kedah dipun benturi sela ngantos pecah. Sakmenika kados pundi pamanggih panjenengan?" Anggone padha matur mangkono mau sejatine kanggo golek alasan dakwa Gusti. Nanging Gusti tumungkul lan nyerat ana ing lemah ngagem racikane. Bareng padha ngangsek anggone nyuwun priksa, Gusti banjur jumeneng lan ngandika, "Sing sapa rumangsa ora duwe dosa kena ndisi imbandem." Gusti tumuli tumungkul maneh lan nyerat ana ing lemah. Krungu pangandika mangkono mau, wong-wong mundur saka siji, wiwit saka sing tuwa dhewe nganti kari Gusti piyambakan karo wanita sing isih ngadhep ana ing kono. Gusti nuli jumeneng lan ndangu, "Wanita, endi wong-wong mau? Ora ana sing ngukum kowe ta?" Atur wangsulane, "Boten wonten Gusti." Gusti ngandika maneh, "Aku ya ora arep ngukum. Wis kono mundura, nanging aja nglakoni dosa maneh-maneh." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika estu paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Gusti Yesus ingkang tresna banget dumateng tiang-tiang sing dosa. Mila kula panjenengan sing rumaos kadosan, monggo kanthi manah keduwung lan niat boten tumindak dosa malih-malih sowan ing ngarsa dalem Gusti lan nyuwun sih kawelasan dalem supados menapa kula panjenengan anggenipun ing sakmangke ngriyayakake Paskah kanthi manah pikiran, badan, jiwa lan roh ingkang suci. Ampun ngantos amargi kula panjenengan ngrumaosi dosa lajeng malah nebih kalian Gusti, nebih kalian pasamuan suci. Gusti sampun ngetingalake sih kawelasan dalem tumraping wanita sing katangkep anggone laku jina. Wonten ing pranatan lan kula kinten sacara spontan awake dhewe mesti ya gampang ngakimi, ngadili tiang-tiang sing konangan ngono kuwi. Ora ngerti wae mung krungu awake dhewe ya langsung gampang ngadili, terus sengit ora seneng karo sing tumindak ngono kuwi.
Ananging Gusti Yesus awit saking katresnan dalem lan karsa dalem paring kawilujengan, tetep paring kesempatan dumateng tiyang dosa supados martobat. Mugi-mugi mlebeting Minggu Prapaskah kaping gangsal kula panjenengan sansaya nggadahi manah sing estu keduwung, bangun niat sing kuat anggenipun nebih saking sedaya dosa lan gayuh gesang suci, supados sing sakmangkih anggenipun kula panjenengan mlebet ing pekan suci misteri panebusan dalem, estu kula panjenengan riyayakake kanthi ati sing suci. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.